Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Kunjuk dumateng para bini sepuh sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang tansah kinabekten. Para tamu kakung swahana putri ingkang satu sinubeng ing pakurmatan, langkung-langkung saking keluarga ageng noninggih Bapak Tri Wahyu Dianto sekalan ibu ingkang tansah kinurmatan. Kunjuk dumateng Bapak Setiono ingkang tansah kinurmatan. Nyuwun pangapunten paripaksa kula ngadeg wonten ngarsa handika sami noninggih ngemban dawuh saking Bapak Margono sekalan ibu ingkang supados nampi manggahipun pasrahipun pinanganten kakung. Hanamung sederengipun kula matur kanthi lajeng langkung rumiyin sumangga kula dherekaken sareng-sareng munjukaken raos lan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring pinten-pinten kanikmatan hidayah sarta inayahipun ing satemah panjenengan sedaya dalasan kula saged muwajahah silaturahim wonten dalem pahargyan enjang punika. Kunjuk dumateng Bapak Setiono ingkang tansah kirumatan, atur ingkang sepisan Bapak Margono sekalan garwa ngaturaken wilujeng rawuh menggah kerawan panjenengan. Wondene ingkang kaping kalih salam taklim saking Bapak Tri Wahyu Dianto sekalan garwa ingkang lumantar Bapak Setiono kula tampi kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wondene ingkang kaping tiganipun pasrah panjenengan pun pinanganten kakung ingkang sesilihipun Bagus Muhammad Arif Nur Rahim putra jalunipun Bapak Tri Wahyu Dianto sekalan garwa kanthi atur bismillahirrahmanirrahim pun pinanganten kakung kula tampi kanthi bingahipun penggalih. Lan insyaallah hamba bilih mangke sedaya sedayanipun sampun satata kanthi pemprati insyaallah ing mangke pun pinanganten sekalian badhe kapanggihaken. Wondene ingkang kaping sekawan menggah syarat sarana
ingkang sampun kapasrahaken ingkang arupi redana lan sanes-sanesipun ugi dipun tampi kanthi bingahipun penggalih. Awit saking menika Bapa Margana sekalian Ibu ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan lan boten saged caos piwales kanthi lair kaloman kadarman ingkang sampun kaaturaken mugi-mugi enggal pikantuk leliru ingkang kalangkung kathah saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kelajenganipun hambok bilih Gusti Allah ngganjar wilujeng ing sedayanipun benjang wonten ing dinten Ahad Surya kaping sekawan Mei warsa 2000 pun pinanganten sekalian kasuwun ngelarapaken wonten ing gedung Kali PP ingkang menika insyaallah mangke pun pinanganten sekalian badhe kalarapaken. Wondene ingkang kapungkasan hambok bilih pahargyan wonten ing injang menika sampun purna keparengipun Bapa Tri Wahyudianto sekalian Ibu badhe nyuwun lumengser medal pasilan nyuwun pamit wonten ing dalem pahargyan mriki. Nggih awit saking kapentenan sedaya-sedayanipun namung kusemanggaaken mbok bilih ing mangke kondur panjenengan sak pangomyong wonten ing margi tansah pinaringan rahayu tanpa ridu yuwana ingkang samya pinanggih. Kula kinten mekaten lan semanten anggen saged kula matur minangka sulih sarira saking Bapa Margana sekalian Ibu hambok bilih anggen kula matur wonten gonyak ganyu ing wicara kisruing parama sastra ingkang singlar nilar tata krama niki awit cubluk ing pangertosan anggen kula nampi seserepan awit saking menika kula namung saged matur sekala wungkul binuntel roning klapa muda hambok bilih lepat nyuwun agunging pangaksama minangka puput pepet saha pepuntening atur billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.